Oh Jiroji. Nggih, menika menika. Pripun Mbak anu Kak? Khas Carya Ras. Niki lho nembe kong kali bubes. Ya apa Dek? Tadi nyanyi napa Bu? Dek ngadeg kan Mbak Bobo. Nggih tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh nanti ada ya. Saiki. Heeh. Kowe iso. Kula pun didhawuh Oh, Bu nggih. Bendahara. Sampai bose aku to. Nggih. Lah yo. Iki ben nyanyi dhewe kok. Yo, tambal ban dan sos. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Ayo yo. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Khas Carya Laras. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Nonet. Golek pangan duit sing halal. Ya. Waton cukup Ya. kanggo sandang lan pangan. Gayanya ganti ya. Iya. Aku iki Nanti semua pasang kali terus ya. tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit ning kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya ini sindengan bawa radio ya. Lah aku nggawa apa, Guys? Ya, Mbak Rendra bawa penonton ya. Ya. Juri kita tinju ya. Mak jeduk, mak jeduk, mak jeduk. Ono bana pecah. Wah iki mesti rezeki tenan. Mak jeduk, mak jeduk, mak jeduk. Ban pecah maneh. Isih-isih rezekine tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Harus bakal empong kok. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Nasib apik duit ning kantongan. Padha sing Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit ning kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Khas Carya Laras lady. Macet-dok, macet-dok, macet-dok. Ono bana pecah. Wah iki mesti rezeki tenan. Macet-dok, macet-dok, macet-dok. Ban
Radio Suara Geraha. Ya, Mak Jeder ya. Terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya, ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. ada Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini. Mbak Denko Ya, sama Mbak Lia. Lia. Oke, Ya. siap. Jangan ngeten iki jenenge tidak mriki konten dereke sinten, Mbak? Jenengan. Oke, pode. Oh. Oke. Bareng aku. pode. Bareng aku. Bareng kowe. Bareng aku. Ciao deh dulu lah kalau pada. Jaga nih kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya ini yang nanti tak tambal Bocor halus. Gak Rapi apa-apa, nak lho, gak rapi apa-apa. nak Mbak Elisa ini. Gak apa-apa, Wan. Omong lu nyapa tidak menang ya nu jene. Ngomong ya ora kanggo. Iya. Jawa pada lang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Karen Mbak Deni suarane ono kuwi nyapo. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Mbak Lia Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mas Gareng. Deni, selamat malam. Selamat malam. Ini jane sinden kok kernet ya iki. Manol pasar masih. Iya sing Mbok sing halus. Niki nggih halus lho wong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wong iki kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya iki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, Sugeng Dalu Mbak Elisa. Sugeng Dalu. Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Naik Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane. Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo ora kebenaran iki? Kok ora beneran maksudnya iki dengan lemah lembut. Wong dalu, lha kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sugeng Dalu Dek Elisa. Sugeng Dalu. Oh, enak. Ngono lho. Carane ngono. Dek Lia, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya, saya ketularan dalange. Lah sampe ku ora jelas. Nganggo ngene. Kang Dalu, Dek Deni. Sugeng dalu. Lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama di bojo iki geger. Tenang. Iya. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngono lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang arep enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek pora. Kacek. Nggih. Mbak Deni menika kala wonten pamundhut Mbak saking Deni. Nggih, pamundhute napa Mas niki? Aku ning kono bebar mendeng. Kowe tek kaya sindet mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah iki. Iya. Monggo anu bajing loncat dipun bapani. Oke, bajingan loncat. Patik. Bajing. Bajing. Tahan Pak Dek. Piye wis diapake kowe ya? Hah? Timbak apa iki timbak? Dua, Pak. Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Jajal nih kasar kaya ngono iki suarane kaya apa Pak Dik Gareng Sumbo? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing lo apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu kono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Abdul kuwi suarane. Oke. Ndek bojone iki stroke ngadet tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa ta? Iya dong. Bawa. Ya. Ndek kaya wong nak Kon dadak ngene iki. iki suarane tenan ning suarane karo slogane kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Kowe
Oh, Tuh, oh, sih, bawa yang iki. kan bagusnya oh ya Pak De. Ngene iki lho. Nah, yang bagus gitu. Aku aja belajar kok ini. Ngedet. Nah, ngono. Ada kiri kira ada Pak Digareng. Ada Pak Digareng, ada Pak Digareng. Ada Pak De Gareng. Ngedet. Diwarai Mas Gareng piye? Sing pas Jalan piye pelan-pelan, posisine jalan piye? pelan-pelan. Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa Ya, aku belajar ya. Tekono neng ndi tekono. Temu di Mbak Elisa. Sing tekon iki aku. Oh ya. Baleni nanti gua baleni. Kira udah Mbak Elisa. Wes cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh, yo gandeng. Temu di Pak Digareng. Wayangan teng barat. Oh nggih. Iki Mbak. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wes Badar wes ra sito. Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bowo. Ayo bawa. Bajing loncat. Makasih. Aku bohong, njaluk iringan. Nah, iringannya apa? Nggih, kita nyanyi rawuh ki Pak Digareng. Dudun. Kanyangnya. Apa, Mas? Apa Iringannya apa, Mbak? Iringane seks. Saksofon. Oh, saksofon sing komplit to. Saksofon. Ya, iyane lagi rawuh iki. Saksofon. Saksofon ora seksofon. Oh, sak. Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho ora kowe, Mas. Pelok. Dalang kondang rokok. Nyak iki tak wae iki lho lah kok. Iki lho, nyakmu LAS lho karo SC. Dalang kondang rokok kaya LC. Ora pernah. Lah kowe malah ra nggo rokok, dagelan Lah bundang. iya nyataan golek jalukan kok. Udah bawa. Ayo. Bawa. Oke. Iya. Siap semuanya? Oh, siap, Mbak. Oke. Yang ngendi to? Jangan tepuk tangan. Urung, Mbak. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan kowe iki. Wah, HP suara HP. Iki pindah kene modalnya. Urung rokok ya ngono kuwi. Iya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lah yu paing pon pagi kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Sarip. Wedok kok sarep. Mboke Sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prakelarapen aku. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni terus pundi Pak Digareng? Wah, sae Mas. Ternyata suarane pancen srogolan ning bareng nembang wis Nggih, plek kaya wong Jawa Barat.
Ngeteni nyolong petek. Kedae dibutuh tengarangane wis wae. Sae Mas niku gawa rono payu. Topek bojo. Ora, kok nyanyi lho kok nyanyi. Peken bojo. Lho lah, kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Dijak sang kuryang jos iki jan Pak Dewi. Anu Mas, ganti kula kok. Lha ganti napa? Lorenza. Ndang tekono ana slakmu. Wes. Sing sopone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe pe arep rabi terus tak nyek sopone aku ora gelem. Wis salin musuh genti iki. Iya. Mas, iki ngiringi bajeng loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku Sepur. Tis, rokok gratis monggo. Ah, dibagi-bagi mau nih gratis Rokok gratis. gratis, Gratis monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kang omah kok. Sing wis mung balik Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak apa Mas. Entuke garek iki kok. Ayo paingan terus ke. lepat sati Gusti Kok melu ndelasar ki piye to? Mula kowe iki nek nembang ki meleko. Kowe nembang merem tinggal kanca-kancane nek wong ngerti. Ngajak Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti Saiki Pak Dekareng. Sae. Kan ya ngono kuwi Mas. Sama yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, semeng utuh ngono kuwi rasaku. Gusti ngarang
Kembali siap-siap. Urung. Hina. Oke, ngaji ngucat selindro. Oke, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, tipe temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk. Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Enggak. Ngapain aku mesti. Abdilapat narosan teti anjalna. Meh limat. Ameh nang Madiun. Haji
dung dung tok dung tok tok ya. Pasare wis bubar. Jane piye to iki? Sinden pamijen iki Oh, luar biasa. pamijen. Ora tepuk tangan kabeh kepruki. Layak bojone giris arek dek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa. Nggih, sembah nuwun. Sampun ngrencani. Nggih Mas Putut. Nggih. Sami kita terus berkah barokah terus kaya mawon. Nggih, mugi-mugi masyarakat Barat tetap berbudaya ngoten. Ya. Bar niki tanggal pinten melih? Alhamdulillah saya tebih kali ini. Kalian kula. Nggih, kok. Niki mboten Pak Dekareng. Mboten Bu, nggih, nggih, tukang rambutan niku nggih. Nggih, matur nuwun saderengipun Pak Digareng. Nyuwun pangapunten ingkang Oke, kathah. ayo rono ke Lampung. Yo, dereke.